Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pirsawan ingkang kinurmatan, kula badhe nyariyosaken babagan diri kula, kaluwihan, karingkihan lan keterampilan sing kula gadahi. Sederengipun tepangaken nami kula Magfiratun Hanifah, siswi kelas 11 jurusan Rekayasa Perangkat Lunak saking SMK Negeri 1 Wonosobo. Alamat kula wonten ing Kelurahan Cudungdewa, Kecamatan Kertek, Kabupaten Wonosobo. Kaluwihan ingkang kula gadahi inggih punika kawruh babagan pemrograman basis data lan kula ugi saged ngrancang UI utawi user interface. Nanging kula ugi kagingan kekirangan. Kula tasih angel naliten lan dandani kesalahan utawi debugging ing kode ingkang rumit. Kadangkala kula ugi kirang teliti nalika nyerat program sehingga kedah ngulangi malih supados sempurna. Kula sampun sinau kathah babagan cara ndamel aplikasi lan ngerancang sistem. Kula remen nyobi proyek kanthi mandiri utawi bebarengan kaliyan kanca-kanca ing kelas. Nanging ancaman saking diri kula piyambak inggih punika kebiasaan nyandak wekdal lan nunda pakaryan menawi mboten dipun target kanthi cetha. Amargi punika, kula badhe usaha disiplin lan ngatur wekdal langkung sae. Sakmenika kula sampun saged damel aplikasi web alit ngginakaken Java. Nanging kula tasih kedah sinau langkung kathah babagan keamanan sistem lan optimasi database. Kula kagungan pangajap saged nglantaraken ilmu punika kangge nyambut damel utawi usaha mandiri. Mugi-mugi punika saged dados motivasi kangge kula lan pemirsa. Matur nuwun kangge panjenengan sedaya ingkang sampun mirengaken. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.